Terima kasih.
Oh,
Yeah.
Oh!
Oh,
Thank you.
Pak Muri,
apa arti dari murid? Paham? Paham. Muri. Museum Rekor Indonesia. Oh iya. Sehat Muri. Namanya Murni, Museum Murni. Muri. Museum Rekor Indonesia. Mergo iki dina istimewa. Istimewane piye? Mbun lulus gone netepi darmaning sepundhak ning putra nyenengke anak-anak tangga teparo. Kanca-kanca barengan ditekakake. Barengan seni bareng singa Kencana Jaya. Lah apa tangan tepuk tangan. Pimpinannya Mas Taufik lho, bareng lilek. Aku ini penasaran sini ini. Kenapa? Medan yang salon ini. Rai kok bernos kabe. Ini bener-bener badan. Kok ya bertahan. Karena nape ini ya soko sidi. Ini barengan ini ya soko sidi. Iya. Sini ini lo kita barengan ini. Saya kumpul bareng apa weswe? Wes mas, orang lain itu bareng-barengan. Orang lain itu bareng-barengan. Maksudnya apa? Oh, titen. Titen. Ngerti, ini barengan wedok. Ya, ini barengan wedok. Titi ane gondi. Nah, ini rain ini kayak bujung. Maksudnya, bujung ini nambah kejue gak yang bener-bener. Iki tetae sing duwe gawe berhasil duwe buan ditungno cacah barengan. Nek yo matur sembah nuwun. Nek apa yo kan awak dhewe kecipratan rezeki. Pratapa kok kono sing gedhe ora. Tapi wong yo mawon sane sing ngono. Kuwi tak teri to. Duwe siapa kanggone ngantene sapa ngantene? Mbak. Zola. Bila karo Mas Guntur, Mas Guntur yo ngati kumpul-kumpul dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Gal pinaringan momongan supados babu kumpul tresnanipun kemangga kali Allahumma. Amin. Mangga pundi nggih? Engga, Mas. Kareng ajong. Ya, niku. Pokoke nek yo nek mang nek loro tok iki, Mas. Ha, nek loro sing gagange kaya aku ya. Eleh yo. Aku malah gumun karo Pak Muri ya. Pak Muri. Pak Muri ya, mosok pengen dadi ngantene kok ngacung di sini. Enggak maksudnya biyen urung rame kaya saiki. Saiki wis saking senenge disunda-sunda dekorasinya mewah. Dipur nah, meskipun siang mau wis rampung ning bengi iki tetep mikirne bocah-bocah cilik. Iya. Dene tontonan kowe karo aku alhamdulillah ketiban rezeki. Nggih, iki wae besane saking lebur nggih Bu nggih. Alhamdulillah lebur dalane wis mundhak elek. Dungane mundhak berproses. Elek ape kudu disyukuri. Mulane iki himbauan untuk Mbak Manten Mas Manten. Mbok menawa sesuk muling titik ning gane maro tuane tak jaluk nek numpak motor hati-hati nggih Mbak. Cepat sih Mbak. Cepat sih Mbak kok kudungnya ngagem jibrat kalau jilbab jibrat ngomongnya kukuah kublo pakai jibrat jilbab biru biru karena bisa rumpun karo Mas Ngantan. Mas Ngantan nanti nanti ku samping ini potong cepat walah luar biasa gak pengen mata ya aku aku lo mau gue pesek kok ini rapa yuk Mas Ngantan. Kowe ngerti kewan sing paling ngeyel? Apa? Enek kewan sing ngeyel. Masa munyuk. Munyuk masa paling ngeyel. Lho malah ngeyel to. Cepet ngeyel. Kowe iki tak jone. Kowe nek aku karo Mas Ngantan padha bagus e. Nek dedeke pancen kalah dhuwur, tapi nek rupane lho. Wajahnya itu wajah Yali lan tipe karo sama Wati. Mama. Seimbang tapi nek kowe iki koyo rupane koyo kewan sing ngeyel. Kewan paling ngeyel opo iki? Paisa ngeyel to. Kadang iki kok ngeyel lah.
Berarti aku ngomong ini. Yo malah aku. Kok malah aku tak cili-cili jodoro no malah. Matur nuwun Mas. Ojo-ojo aku kok. Berarti jenengan pahammu nyebah. Yo kene menek wis jati umpama nyeblok sing nempel lemah apane. Ayo mesti buntute dawa kaya buntute sik. Salah. Yo sikile. Kler. Tangane ora. Kok jeblok sirae sik. Lah gegel. Lah terus apa sing jeblok sik? Ya karek kecelake apa mbok pikir kowe. Apa kowe dulure? Ngerti kewang kire? Ngerti. Kire karo kuyuk pinter ndi? Ya pinter kire. Oh, berarti wis tau sak kelas karo kire. Jadi kowe iki munyuk, koyo sekolah karo kire. Pinter munyuk. Oh, padha berarti wis paham karo munyuk. Kowe kok ya ora nera iki kok kebon binatang. Tumpang saja. Bahagia kanggo Mas Anten, Bang Anten. Aku yo mau kalah ning ngene. Mergo aku wis dilawuke karo Pak Muri. Yo tok, aku ning ngene wis sanggo iman. Wong capek koyo dulur dhewe. Aku ya arep bagi-bagi rezeki. Walah, halah, halah, salame mbok dol. Bagi-bagi rezeki. Tak dol iki mergo nek kopi cae. Sapa wonge seniman sing ora melok kena imbase. Ora mung seniman, semua elemen usaha zamane kopi telung taun kepungkurne wong tenan. Rekoso kok sombong. Erok ya aku. Piye to jadi? Eleklah rupane sing penting nasibe, Bro. Kowe biyen Covid gak terlalu pusing. Aku Covid iki ora tau adol apa-apa. Hebat to, Dik. Yo hebat nang tak kene. Kehidupanmu piye? Yo malah nemen. Timbang kowe tetep rekoso aku. Ora iso adol apa-apa. Sing dikon ora enak. Kere kok malah sombong kebatin. Kere lah sombong cepet mati. Tapi alhamdulillah matur sembah nuwun. Gusti sing kare rezeki saiki seniman semua elemen pekerja apapun wis nemoi buah sing luar biasa. Cara biyen poso saiki wis bodone. Riyane rezekine alhamdulillah Pak Muri iso nggih pahargyan sing luar biasa meriah megahe kaya ngene. Orang aku dua itu lebih banyak dengan saya. Seniman lancar lagi. Mangan dong, cuma tak gelundung gelundung ni. Kowe dikai pitik empat tak sepah sepah lagi mana? Aku watak gunci, sprit tak kurau, tak murah kau. Seniman lain, payah lari sih ngomong kopi. Teh kopi tak butemu ada ni. Mantu sambel berarti tiga contoh tak cili-cili. Paham aku tapi yo titeni sok surau. Nek surau piye? Manggone mesti ning kuburan ngenteni berkate wong mati. Ora nek kan bebas. Mulane hidup itu harus stabil. Ben iso normal harus seimbang. Kudu gelem sedako bagi-bagi. Aja kok malah sedako. Sedako tidak oleh. Iya to, Cek. Iya. Kok ora oleh? Nek kowe bondo-bondo iki titipane sapa? Gusti Allah. Nek sampe mbok dum-dumne, sampe Gusti Allah takok kuwi jawab piye? Entar ya Allah. Loh, kalau nek sedekah kuwi gak oleh nggih piye? Oleh. Sing paling mesti ngene iki yo bener gandes. Ora ana wong sedekah ki alokan ning kebak mati kalau nikel ijole. Nah, nggih. Kowe ngerti iki sing tak gawa apa? Jane. Dompet. Isine roh. Kali KTP. Duit. Kau butuh duit orang. Yo butuh aku atau tekong ini gyo. Ini orang dikei karom Mbak Anten. Orang diwenei. Pakai aku. Tenang itu. Neng neng salah tu. Salah TV. Jawab pertanyaanku. Aduh kecerdasan. Oh siang. Kakinya sekolah dulu. Sabar. Nak tangkai saja pak. Bisa. Ede, tak kok sing angel pisan. Jangan lodeh sing wis diinget rong dina kuwi jenenge apa? Oblong, oblong. Seket. Waduh, iki dhuwit tenan. Waduh, iki tulisane apa dijen? Kasih kok repen oblong. Muni oblong, oblong Mas. Jange kok lompat saiki. Ben dina ben sore. Iya. Tumpakane teh, Pak. Heeh. Sing digol nganggo sepinggir bunder-bunder iki jenenge apa? Tahu bulat. Munda. Ora.
Aku selalu minimal
mangan sinden kok piye. Sinden sakmono gak kolot. Nek iki jek enek doyan nang pangan utawa didelok kok malah bentoke lho. Nek model ngono piye sing ndi? Ya nek ngono ki ya kudune mendem sik. Rumangsa kowe. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nek kowe iso pek yo tarono bali. Iya maksudnya ini merah nek kowe iso dompet sak dompet duwe wong pek tapi nek iso bali. Duwe bali. Oke. Siap. Aku Jim. Siap. Wong aku ki turunane wong jago. Mbah kowe udan terus e ora. Teles rambine kok. Tuh kok iso. Wong ngiyong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la tasunti. Eh, kok ora kangen. Lah iya nek ra dibuka sik kok. Duan. Eh. Anak Jon. Lah kula kok ngene iki kok kok komplek kok Pak Muri ya pada. Jon. Pengen tak duwe enak cinta, ayo. Eh, ora leh ninggal kita. Bojoku yang gebungi menyang esok program diet mesti
layu-layu. Ora, enggak tangi turu piye. Kuwi betul ayo sik. Bu, ngebang. Gimana nek sunan? Sunane napa? Pas jek kontra layar, lakune alon-alon, miras pantes jumbuke karo singa Kencana Jaya. Berangkat dari kecil insyaallah akan menjadi besar. Amin. Ono mulai dari yang tak apa-apa menjadi luar biasa. Ibrahim. Wis jenenge Singa Kencana Jaya. Perahu layar. Perahu layar. Apresiasi kan kota Jawa gagah. Nek pengen laris pengen carane piye? Kok rusak nek wong dike temoni pinangka ketuane ya kuwi Mas Taufik. Mas Taufik duwe gawe langsung panji. Iki sing ditantep kuwi gak kuwale apa kuwale. Nek pengen laris ngono pengen laris sedek dipanjeni. Nek pengen tani panjenengane sing dike iso dibakal. Tapi nek wis manjeni sing batale sing digawe wedi. Ayo. Iki jenenge ya Pak ya yang raya. Panjir pamane tanggapan 5 juta. Panjir 5 juta setengah. Dadi ora berarti mah ora. Wong wae pantaran iki akarane isih akeh. Akeh banget rame. Kok tau enten napa melih? Gaweke cewek gaul ya Mas, jaman saiki cewek-cewek do gaul-gaul lho Mas. Ya iso. Iya. Kalau kesannya meriah diparingi gawe naik ngoten kok ya semangat. Ya semangat. Ayo dadi nek pengin ngerti ceweke bareng Singa Kencana Jaya. Wah. Wah yo Mas. Wah. Iya. Nah, kamu cewek gaul kanggo metune gawe naik. Jemaatnya pokoknya di kerjaan Thank you.
Biasanya diri apa? Diri diesel.
Thank you.